Ujub Slametan Jangkep. Saderengipun kawula nglantaraken napa ingkang dados jalan kaniyatanipun pumusni sawarga ingkang kaping sepindhah kawula nyuwun pangestu rahayu wilujeng slamet dumateng kaki sepuh mini sepuh Kyai Dalau Lamendang manggen wonten ing dusun mriki sedaya. Ing mriki kawula sadaya nglantaraken napa ingkang jaga sejo lan kaniyatanipun warga keneksaning dinten Jumat Kliwon wilujengan ngentun donga dumateng arwahipun sedaya leluhuripun ingkang krimatan lan boten krimatan sedayanipun saged tinampi rahayu wilujeng slamet boten wonten awangan setunggalipun rupeda punapa-punapa. Pramila ingkang sepuh dikunsuni sawa pandonganipun slamet ingkang menti suwuni panjurung estantunipun wilujeng. Ingkang saturan mbok bilih isawarga anggenipun ngedalaken sedekah harupi asan sawarni-warni menika kawula marjemuaken dados tunggang wadosaken saking sarine bumi rejekine Gusti Kang Maha Agung. Ingkang saturan wonten jeneng Petalan Afrija jeneng sekawan perkawis. Ngintun donga dumateng sedaya leluhuripun ingkang krimatan lan boten krimatan saged tinampi sampurna rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setengahipun rupeda punapa-punapa. Ingkang saturan malih wonten sikul ketanpawa caos bekti dumateng Bapa Agam Ibu Hawa sepindhah bumi kang gumelar ingkang peparing lantaran rezeki sandang pangan kelawan papan pramila dipun wilujengi saged jangkung kawilujengan warga anggenipun pates rezeki sandang pangan kelawan papan tinaringan kampil rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rukeda punapa-punapa. Ingkang saturan malih wonten Kisang Ayu sedayu kinangan Jambe Surohayu ngawuruhin Mbok Dewi Siti Fatimah ingkang garwa Baginda Sayyidina Ali pramila dipun wilujengi saged njangkung kawilujenganing warga pinaringana tego tegeng adhem mayong pahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rupeda punapa-punapa. Ingkang saturan malih wonten Apem suci kintun donga dumateng sukma suci sukma sejati sukmanipun sedaya leluhuripun Ibu Meseni ingkang krimatan lan boten krimatan pramila dipun wilujengi dipun kintuni donga saged timambah amal emut lan puji pikiripun pinampi umatipun Rasul Muhammad pinaringana kasuwarganing Allah Gusti Kang Maha Agung. Caos bekti dumateng kaki bumi nini bumi suci pepet suci ingkang kesalapan roga sejati raketo manjing sampurna pinaringan jembar kuburipun padang dalanipun lepas paranipun tinampi sekawan perkawis rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rupeda punapa-punapa. Ingkang saturan malih wonten sekul golong caos bekti dumateng Nabiullah Ilyas Nabiullah Khidir Waliullah jeung Sunan Kalijaga Nabiullah Ilyas ingkang rumeksa darat-darat ingkang dipun embah sedaya leluhuripun Ibu Mesni wiwitan ngantos pungkasan saged manjing sampurna. Nabiullah Khidir ingkang rumeksa toya ingkang dados lantaran pegesanganipun sedaya leluhuripun Ibu Mesni wiwitan ngantos pungkasan saged manjing sampurna. Nabiul Waliullah jeung Sunan Kalijaga pinaringana rahayu wilujeng slamet salebetin pun griya sakjawinipun griya sak soban paranipun sak mubah musikipun sedayanipun ambeng ngantos linanggih halangan setunggalipun ruteda punapa-punapa. Ingkang saturan malih wonten sekul suci ulam sari caos bekti dumateng Kanjeng Nabi Muhammad segarwa seputra sahabatipun sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali pramila dipun wilujengi saged njangkung kawilujenganipun Ibu Mesni sawarga pinaringana rezeki ingkang barokah pinaringan keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggalipun rukeda punapa-punapa sedayanipun. Ingkang saturan malih Mbak Tri ing dinten 7 pekenan gangsal lenggahipun ing dinten
Jumat Kliwon siang kelawan dalu kang kangge lantaran pengintun donga dumateng sedaya leluhuripun ingkang krimatan lan boten krimatan kuku 3 dosa wulan 12 taun 8 Hindu telasan sekawan sanoga sangaranipun sedaya sekawanipun ketat gangsal pancer kang jumeneng pramila sedaya dinten dipun milujengi bumi seni sawarga serinten sedaluning ajeng sapa wedos laminah punung atus bintang di halaran setunggalipun rubeto punapa ingkang saturan malih wonten jenang sengkala balah sekatahipun para sengkala ingkang sampun dumawah lan ingkang dereng dumawah dumateng ibu seni sawarga sakerta dados ketiyatan kawilujenganipun sengkala ingkang dereng dumawah tinolao sepindah Allah kepindho Rasulullah sekatahipun para balah kiruta barat lan toya tineteaken saking ing samdi kala ingkang saturan malih mangkonipun mahdali griya ginaringono rahayu wilujeng slamet salap dadipun griya sak jawinipun griya sak sopan panipun sak mubang musihipun sedayane mampun ngantos pinandi halangan setunggalipun rubeda punapa pramila nyuwun paneksenan saha pandonga rahayu wilujeng slamet dumateng sedherek kula ingkang sepuh miwanen ingkang sami kaaturan wonten ing ngriki sedherek sampun cekap panggenipun kawula ngekalaken buat pilih enten kirang langkungipun mugi-mugi Gusti Allah ingkang jangkepi tolak bilahi wekasanipun slamet saking kersane Gusti Allah amin ya rabbal alamin.